Apa? Hubungannya mbak ki apa? Ya apa sih yo? Sik. Adem. Duh, jam piro iki? Semayan karo Mbode. Ngeterne buah aku. Duh, wis. Lah yo. Cacah di yo. 500 di karaoke ayo eman-eman. Kalau aku 500 besar sih tak besok dakoh to. Kau aja ngomong itu. Terima dia nyanyi. Buat aku 500 kuwi yo 100.000. Ini kayak wong ning Banjo. 200.000 yayasan, panti asuhan. 200.000 aku biasanya yo kotak amal. Kok tak omongin neh kok. Jadi kalau aja ngomong nih ngono kuwi. Mbode, sida apa ora? Ih, bengak Sida sik. Jam piro ta iki jane? Bayuh, yuk. Papa wis ganteng kaya ngene. Mamah cek ruwek-ruwek nih. Kok ndruwuk. Lah iki lah jek jam piro, Emang semayan jam piro? Lah jaremu semayan jam 8. Lah iki wis jam 8 kurang 2 menit. Tak belani bar subuh ngadus ya. Wah iya. Entek-ana ta, Bang? 5 menit ya? Ya? Ya, cepet. Perubahan musim. Ra roh adem ora umum. Bensinnya wis full, bane wis atos-atos iki. Enteni sowen. Abul turunnya angkler nih. Kabul masak kali. Oh iya, kabel enek kene. Lah kok kabel rene. Budal bareng, karaoke bareng. Seneng-seneng bareng. Barang mulih ditinggal. Ini ki aku malih raup ping 7. Nasib paketku terus piye niki? Semayan karo wong wedok ya ngene iki. Mang tak tinggal ngarit dhisik lah ya untuk sak bongkok. Yes. Bode, ayo. Sek ta. Weh, minyak wangiku solak ngabar iki kok ora mambu kalian. Dolayo. Ayo, ambumu kok nongko, Mbok De.
Ya terus maksudmu piye? Sengak ngono. Gak. Gak. Ayo wis telat iki selakan. Sing telat ya awakmu itu, Budi. Kowe adus apa nguras jeding? Sowi men. Alah, yo maaf tepat. Celuk papa ben gak nesu. Iya, Mah. Tapi adewe butuh keselamatan. Mesti helm e. Lah, rene helm mas ae budal ngene. Aduh. Lama banget sih. Teh, gue helm kan? Tak sini helm, loro. Kok? Oh, ini saya. Engko lek tak gonceng coba lho ya, Bode. Gembos nih bantu. Pengen nanti tuh ya? Karaoke? Gak teh. Arep buah ya. Gua kok gak sarimbitan, Bu? Durung ngene teh. Ayo toh. Teh sok telat gitu. Ayo. Alah, ora kaget musim. Semayan karo wong wedok mesti ngono kuwi. Semayan jam piro, budale jam piro. Yo, iki helm po LPG. Meledos ndas kuwi. Iya iki Bode. Emang aku sing iki aku ya sing apik. Wah, lah. A few moments later. Teh. Asai. Teh. Teh. Apa, Bu? Balik nih helm lo. Suwun ya. Nyapa tuh, Bu? Nadamu kok emosi ya? Tak was-wasi ora bahagia belas tau kamu. Bayangno to, Teh. Ngeterne bubuh lho ya. 5 jam lho. Sampai wetengku lowe ngenteni ning ngarep salon iki. Lah kuwi gak dijak mlebu to, Bu? Gontok tidak mlebu. Wong mudhun kok motor langsung tik ae. Kaya ora kenal karo aku ya, Teh. Lah dianggep apa to, San, Bu? Oh, dianggep kadal paling. Oh iya gak dikenal nih kanca-kancane ngono. Yo dikenal nih. Kenalan dhewe lah wis karo tukang son. Klaten ono, Bu. Jenenge wong usaha ya ngono kuwi nibo nangi ngono wis biasa. Kuwi wis kulino lah yo tresno dhewe.